Udan ing wayah panenan dening ngatini. Udan ing wayah panenan aja diarani nggege mangsa. Jalaran donya wis kebak pasulayan, langit warnane biru kaya segara. Udan ing wayah panenan pancen wis lumrah. Senadyan gawe kapitunan, kaum tani kapeksa adol gabah. Udan ing wayah panenan, becike padha disyukuri. Krana syukur wis dadi kewajiban tumrape menungsa marang Gusti. Udan ing wayah panenan aja padha dadi grenengan. Jalaran kabeh pasulayan wiwitane mung grenengan.